Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku jan spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kok pancen luar biasa. Allahu te Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu, zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan, ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al hayyu, sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lu kalau mau ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Uteke wis elek. Kabeh dimaterekno. Kasihate apa nak maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok getingi teman-teman yo ora oleh, pancen rezeki dia kadol jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran aja. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro neng rumah sakit tuh, oksigennya larang ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti, gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya wis saudi menimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ono wong pinter guyon kaya kiai. Wis kula wingi nekani acara resepsi teng Kudus, teng keluarga sarang keluarga Lek Lukman. Sing ngisi Habib Umar Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot, ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai itu maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, saya masih bawa korek. Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya Sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wong kan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu, berhenti membaca. Wong spesial, wong seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah, kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula niku di grup kathah lah, kiai-kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kula khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng nek kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wah, syaratnya kabeh itu penting nopo? Ikhlas, betul ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah, sementing nopo? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok, ternyata. Mulane saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Apa? Ya, jadi terus disebut no lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun? Mesti apa apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Dan dia maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa Taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham, mbek ngantuk, bantuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Dan sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Oh ya, eling Pangeran kok ngenteni apa? Apa iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate napa nak bar mangan. Lho, muni alhamdulillah kok ngenteni bar mangan, bocah kok ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jawabe wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Terus lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah, kita ini seneng sekali do main ning dunia ini Pangeran diperhatikan Allah Taala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mana Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah, aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudi lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabi. Ya bener, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Tak terusnya terus والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم tak terusnya serang rapal. Jadi, akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم terus ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus ولا يئوده حفظهما dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedot, dope pedot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tau mati. Gak tau bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tau rusak setahun, kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke, gak tau mikir ngono, jen ra wali. Lah, srengenge misalnya error terus Pangeran ngumumno, "Leren sik 3 wulan, lagi ditoto." Ya repot to, dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek, di dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip wong ngono. Habis ben urip pancen wong waya apa? Mati rame-rame apa? Dunya. Wong dunya nak ora ono ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, gua paham paham yang mulai apa paham mulai. Gua takut ibu bojone bar apa kaji. Mau Gus Pak nerang nopo? Eh, delok rekamane. Atek dong. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha, uteke beda kok nyimpul aku terus piye. Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang ya mikir, ya Allah. Lah, saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul Bantul tok, iku bengkel. Allah nggih srengenge iku langsung bener terus. Nak wong bosan digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan, ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah udan lali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoknya urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek Pangeran. Ah, lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Nah, sing rapal ayat kursi terus ngeritik, ora apal. Bid'ah ngono. Wis apal los sik, wis darani bid'ah lah, penting kowe apal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ayo ke ayat kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya biar aku rada bener, mergo ora tahlilan lah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat وكلوا واشربوا. Makanya banyak ulama sama delok tengene Itqon, teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Coba jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab bi kalamillah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia. Misalnya وكلوا واشربوا tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat tiga apa loco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis didol. Paham apa? Ditulis didol. Baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang neng ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam, barokah ya ayat kursi. Ya, pokoknya berpikir positif bae. Wah, berarti si rumah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah, ora kuatir iki ono daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah, tetap. Umpamanya terus dikei nggon salat. Senajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono, wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super. Nah, jadi kalau bayangin grepe turu jen seneng. Senengnya wow, Gusti, nak kulo turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa? لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu, beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas dongo, sing mbok dongani turu. Nah, kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. الإسلام siji Islam القرآن lan Quran محمد رسول الله. وينبغي lan saya لنا ketika kita أن نقول yang mengucap kita في كل يوم رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. رضيت ridho ingsun بالله iklan ربا sebagai Pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi Pangeran. Muga mau Pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti Pangeran terus turu. Terus kok ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok Pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Ya ribet mah. Tapi kita di Pangeran sing لا تأخذه سنة ولا نوم وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن حكما وإماما dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu Terus nikmat mau piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah والعافية lan sehat. اكتفاء المكاره tegese ora. Kowe kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kae ra di penjara masih yo dirokok saler ngalor ngidul ambek go نصائح العباد. Bar iku kenalan ke grup wis rame donya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, penting tambah kenalan. Amit amit tenan wis ben kok nunggu rame-rame apa donya. والستر lan ketutup sangka celo ستر العيوب. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar no kara-karuan. Dalah ya rapati kona. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling والغنى lan semuge عن الناس termasuk nikmat iku orang nggak tergantung orang lah في أمور الدنيا ing dalam urusan dunia. Tapi nek urusan akhirat kowe ora iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka menusa terbebas iku maknane urusan dunia. Nah, urusan akhirat kita butuh sanad. Sanad kita إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita, kita yang butuh Allah. Nah, mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita so. Nah, Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Ya, itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita, kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah, butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah, kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ya apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nak ora masalah wis jadi anon rokok. Ya, jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain, tapi في أمور الدنيا. Nah, urusan akhirat kalau udah butuh sanad ya wow إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kathah lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya sedang dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai cara nih bernafas kita wae eling Allah mau في كل نفس apa عدد نعم الله وإفضاله في كل نفس ونفحة wiswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i, kalau anak kulo cek cilik lah tak kon ngapal lebet ini. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyok kowe mau belajar fikih, mboten. Imam Syafi'i nak ape turu niku kulo apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare iku napa? قلبي برحمتك اللهم ذو أنس في السر والجهر والإعلان والغلس terus terusan ini وما تقلبت من نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Jadi وما تقلبت lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Gelibakan. Ini Imam Syafi'i masuk barang gelibakan ini aku. Ah, serepet. Santri ya. Apa mana? Sing rada Islami ngono, dul dul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi وما تقلبت lan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara mau lho, cara bahasa kasar gelibakan. في نومي ing dalem turu ingsun وفي سنتي lan ing dalem ngantuk ingsun. إلا وذكرك kecuali eling teng jenenganmu بين النفس antarane jiwaku والنفس lan nafasku. وما تقلبت في نومي وفي سنتي إلا وذكرك بين النفس والنفس. Jadi ulama di situ itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nadoman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora, oh, sing madzhab-madzhab Syafi'i kaya kowe wis. Wape turu ra iso glebakan, mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan wareg rokokan lega terus mau ngorok turu, ya Allah karim ya urip ya Allah. Jadi misalnya ra iso turu, pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan wareg rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan من حواليك kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se, maca tasbih se, bar iku angen-angen Pangeran ربنا ما خلقت هذا باطلا terus باسمك اللهم أحيا باسمك أموت terus باسمك وضعت جنبي وباسمك أرفعه اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى iku donga turu. Ora ngarapal donga aku yakin. Wis aku muni, wah, Gus Bak ngenyek wong tak tes malah aku isin. Ya dungane turu iku sing terkenal loh. Donga turu mbek donga ngaji padha. اللهم باسمك اللهم أحيا باسمك. Mergo ana kiai kota. Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu, Pak Ustaz, dongane باسمك اللهم أحيا باسمك. Loh, Pak Ustaz, itu doa tidur. Karena kalau ngaji nah jare ora kiai. Donga turu mbek ngaji ku padha. Aku dhisik wis. Maksude ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Lah nek nak ngaji dongane apa باسمك اللهم أحيا باسمك terus ngaji. فصل wis tok ndi. Serepet. Wis rame-rame. Jute yo urip apa? والعافية lan afiat دفع المكاره tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Pokoke kula suwun nggih, pokoke jenengan sing seneng Pangeran iki sai-sai samu. Pokoke piye-piye sifat dasar wong mukmin piye والذين آمنوا أشد حبا لله. Misalnya ora iso أشد ya sing penting حبا. Ya tentu أشد itu wong mukmin banget senenge ning Pangeran. Ya nak makom rong iso أشد ya sing penting ono senenge. Ya ono apa? Ono senenge yes, dengan kadar yang kelasem lah sampai iso ono senenge. Lah nak makome para wali ya أشد apa? Banget seneng. Mau apa turu nak orang mau ayat kursi gak lego ya paham. Cukup mau ayat kursi bedak tahli. Mulane aku seneng ono sing ngritik, aku seneng. Ben rame dunya, ben seru. Sing kritik ya muga-muga apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, ora apa-apa apal terus ngritik. Mana tahlil sing wong sholli Abdullah sholati ala sati meneng kabeh wis. Iku meneh ada sing ngritik, sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni ghafilun. Susah yes. Iya deh kau sholli Abdullah sholati ala as'adi makhluqatika Nuril Huda saya, Mas. Nuril Huda terus. Oh, iku sing mburi wis mau ora ghafil. Aduh, sing rame ini tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal dene. Karena ning desa iku modelnya permanen, bagian tahlil yo. Tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser jadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mikir tahlil yo mikir mergo. Wah, dateng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wadok. Wah, niki sampun, niki pun tak takoki kena apa? Kapal. Dia ora apal urutane iku ora apal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian ya gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ini. Nah, kula tetep apal tapi singkat ae. Iku ngono iku ono sing luwih ahli to. Sing guri wis. Sing guri kacau meneh, tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo wis terkenal mbah iku nak tahlil. Suwi. Aduh, masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jawab, wah suwi. Aduh. Nah, donga dening Gus Wak wah cepet mesti Gus Wak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Yang timbang donga mburi. Sing mburi mesti gremeng. Ana wong gak terkenal dongane suwi mesti dijeng wis sing mburi. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing ngritik ku keben ben balance ya. Ben seimbang. Cuma kalau suwun sing ngritik ya kudu ngregani lah piye-piye iku umat dilatih kenal Pangerane lewat kalimat toy. Karena itu cara ya. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, tapi turu ya diwaca, ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dinikmati. Mbok waca ngarepe bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu liwat, memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anan sen sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum Pangeran sira kabeh fil hadis qudsi ing dalam hadis qudsi dawuh ya ibna Adam, ya anak Adam, tafarrugh tenanono sira li ibadah. Tafarrugh fokus, faragh iku fokus, tafarrugh fokus sira. Tapi mosok ki iku maknane fokus apa ki iku maknane apa? Tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun, amla mongko ngebayi ingsun qalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebai eling aku, mesti atimu ku sugih. Wa amla lan ngebai ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki. Wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. Ya ibna Adam, la taba aja ngedoh sira ani sange ingsun. Kowe aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike Pangeran, zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita. Kowe kok aja adoh kok aku. Wis sing parek aku. Mergo kae nak adoh kok aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun qalbaka faqron. Kowe nak adoh kok aku mesti kowe fakir. Nek aja sampe kowe yo fakir ati, fakir donya. Mergo adoh kok pengen. Pangeran. Wong kadoh ke Pangeran di أملأ قلبك فقرا وأملأ lan ngebayi ingsun يديك ing tangan loro sira شغلا ing sibuk. Akhire wis adoh Pangeran, sibuk, tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong, kaya ya sibuk kangelan, jebule ora dadi barokah uripe, mergo adoh saking Pangeran. Ruang riwayat hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani wal.